Iki bumbune pemirsa, enek lombok, bawang, brambang, terasi, uyah, laoseng kok digeprek. Terus aseme ning ndi, Dok? Asem-asem. Wah, aseme iki lho pemirsa. Wis njang lebokno telone. Wis njang lebokno telone alon-alon. Aja sak banyune lho. Banyune diringkesi. Ya, oke. Okay. Nah. Banyune diringkesi, guys. Gua sik banyune gua ning kocan. Nah. Walah lape bengis sak koyo Bu Yuni cah rupane cah. Alon-alon nak bung. Mama Susi ya pe. Iya, Mama Susi konter sing biasa ditumbasi intan pulsa, pulsa listrik, arep ewoh pemirsa. Satu-satu ya. Walah kok satu-satu langsung. Wani. Wes. Iki tutup, guys. Kuing kosek dibumboni sik. Lah, kita diulek. Juga ulek-ulek. Kene. Aku masak cah. Yo yo leh, yo masak leh. Ayo ulek-ulek kan di. Masak apa, Mbok? Ulek nganggo graji toh, sayang. Oke. Okay. Intan masak pemirsa. Soteng meh, Bu. Kok soteng meh lho? Aku pe masak. Iya, wis nang masak, sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Okay. Wis tuwek. Aku iso masak ini. Ngono ya, Ndok. Dadi Ibu sok nek wis tuwek. Intan masak, Ibu pengen masak apa? Sayur asem, Intan. Oke, Bu. Jadi bumbunya jangan asem apa ae, pemirsa. Intan dudoi. Wih, iki enek uyah, enek garam. Oh, enek garam. Enek uyah. Betul, alhamdulillah pinter enek garam, enek uyah, pemirsa. Enek kecoh. Wih, kuwi laos. Laos iki. Iya, laos. Terus lombok kuning. Lombok kuning, lombok abang, lombok biru. Lombok hijau. Terus enek bawang, brambang, terus lombok wis. Brambang, bawang, lombok, lombok kuning. Wis yang diulek. Terus asem. Nah, wes, engko lembut, terus dimasukkan ke dalam panci. Oke. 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 Bumbune nang masuk no. Kok kono lho? Nah, iki lho bumbune iki masuk no. Mbah pemirsa Intan nyuwun lho. Bu, mbak Intan ngene iki masak ora, Bu? Yah mene. Mbah ya paling wes. Suamine mbak Intan dikimangan. Lah yo ora ro, wis paling. Wis nang masukno bumbune. Aja banter-banter lek simi krungu. Intan nyuwun bacem tahu neh pemirsa kurangen. Yo wis masukno, Blung. Blung. Resik. Engko nek ora resik kenapa pemirsa? Mbok enek nyapu ora resik. Nek ngresiki cowek ora resik kena apa pemirsa? Nek duwe bojo jarene? Apa bojoku brengos. Aduh, kuwi mitos ta. No, brengos yo kena di iku kok diatasi, digowo ning gone tukang tambal ban yo kena kok. Aku sok ben yo iso masak. Wi, dong pelone masuk. Diajari ibu ngono. Oke, iki engko sido neh iki. Bacem tahune ndek bengi wis entek dimam karo Mas Dimas. Sok ben gawe neh, sok ben aja terus ngono. Iya, iya, guys. Makasih ya, guys. Wis masak, guys. Ini. Nggih. Sehat selalu, nggih. Berkah barokah rezekinya untuk pemirsa Mbah Yi Family, pemirsa keluarga super Mak Damis, Mas Dimas, Mbak Indah Ratih, Pawa juga. Wes dan dikui. Kui lho, iruse yo. Alon-alon aja banter-banter nyiprat. Wes engko terus dicek rasa, kurang opo? Iki cek banyu aja dimuat. Ya memang enek banyune kok cek banyu. Maksudnya ya ben meduk. Wis dimeno sik, Iku bayem. Godhong. Godhong elok.
godhong telo dimasak lodeh asem asem sesuk masak bener mes aja gelo aja gelo delok intan aja delok intan sing senengane mesam mesem mesam mesem ya wis sesuk masak meneh lah iku ibu yo rong de ide. Terus karo sambil panggang goreng tempe. Wis pokoke nyus yo tani yo. Penting paringi sehat. Pun ngeten mawon pemirsa. Wis mateng. Wis kurang sediluk. Terus dicek rasa. Iki mak malam take dhuwit emoh. Loh, gimana dikasih? Nemok kok kali. Nemok kok kali? Walah terima kasih. Emang tak tinggal ning duri pemirsa iki di apa digoreng karo intan. Malah kok dicekek cilik-cilik ngene lah, Dok. Lah kok mbok hancurkan. Kayak sambele. Jangane ya wis mateng pemirsa. Sok nyambel panggang sayur asem. Lah rekam di. Iya. Ada yang gumbo hitungi barang lah. Kimang besok hancur lebur panggangku. Kimang terus pinggi lah, guys. Terima kasih ya wes buat tukok no tambah. Dikasih mak tambalan panci. Mak malam dikasih uang jerintan emoh. Karena dagangannya mak malam apa tambalan pancinya habis. Mak malam nemok neng kali. Terus dikasih nintan. Inilah penampakan sambel panggang ajur mumur lebur ala intan. Tapi rasanya maknyus pemirsa. Tempe nemang di guys. Di tempe bu. Iki tahu nama. Ya, guys. Bu e. Tahu nih ya petak. Bacem lah guys. Bar tak kukus dang ben atos engko rasane nyil-nyil enak guys. Insyaallah. Dawet tahu bacem. Wes mateng dang dintas guys. Sampeyan yo gawe neh ya. Nggih nggih. Wes dang dintas. Wes toh. Wes dang dintas, ayo kita lihat Pak Silo ngosi yo mangarep. Tahu mentah. Ngono kuwi ngicipi yo bismillahirrahmanirrahim. Wes dang dicukokno piring guys. Piring cilik yo. Ayo dulu Mak Silo mbek Mak Jeng resi yo mah ngarep. Iki sedeng iki. Ya wis. Saya ibu tani yo. Untuk ben kok saya yo. Alah. Lali umpat lali lali ape pemirsa. Mbok gede. Iki mau fokus ae. Fokus nyewangi masak. Mbok bae yo. Fokus. Iyo yo. Jadi lah, cuma setiap ke HP-HP yang kamu mes. Kacung ini beli ya? Alhamdulillah, lali HP yang kamu mes. Ya. Anu mang, mak malam kan? Anu yutan yo kok ini yutan yo ngajak sok buah bareng yutan yo. Melak aku buah. Iya. Depan, ini kan depan. Loh. Dikit. Kasurnya ya diresi iya. Neng titik endi? Malah neng dalam ya nih. Aku pengen dulu. Oh, titik ini. Oh, tibiok noning gini. Kau sedih titik kono? Gak apa-apa, wes berneng gini. Neng kono ben luas. Lo pemirsa diresi i. Sementara di kok neng gini sih, ya pemirsa. Oke. Bantal ini di kafe. Bantal sini gini kafe. Ber, ayo tutup. Sementara lagi diresi. Iki lo mengharap kita tempat sholat. Dibel resi. Pak Silo kok duwe ikwe bu es? Apa dok? Walah Pak Silo duwe es pengen. Wes dan nyon Mbak Lina. Pak Silo. Oh lah Pak, Pak jenengan anu es bingung. Ya, Pak Silo tek duwe es lah. Iya iya iya. Mbak Lina. Es, Mbak. Mbak Lina es. Es, Mbak. Intan. Es sapin. Iki duwe. Oh alah ya ya.
Assalamualaikum, Mbah Yi. Pak Silo ditumbasno ya. Tadi kan pemeriksaan Mbah Kum jatuh. Ki dirawat Dik Dewi karo Mbah Yi karo Mak Jah. Ini kan antri es, Pak Silo tumbas es. Ini kan ibuing aku udah urung bu. Ini tak kongkong rasa nganggu gula teh, taro es. Lu Mas Pras lagi mulai kan? Tanya lo, Mas Pras. Halo geng-geng mau gue bu Neng cari anu es. Iku lho, boten teh kalih Mak Jah. Makanya yang dicangkeng intan nggih, Mbak Lina. Ngantek awan, Mas. Santek awan wis habis kabeh. Ijek jam piro ki mang wis entek kabeh? Jam 10, jam 10 wis entek kabeh. Kurangen. Kemarin apa ya? Bacem tahu bikin lagi dan merasuk senengnya pol bik tahu bacem pinten bik kuih di mak karo Mas Dimas, cemil. Terus pingsat sih. Lunyu lo. Lunyu tan. Hati-hati. Dipel Pak Silo, maca. Dipel Pak Silo kalau maca. Koso dok, koso. Gini kita. Mbak ini. Mana dok sih ngono? Ayo terus. Ini kok meja lo. Karena kok meja. Hati-hati, tesek lunyu. Oke, berarti permak. Lagi. Sek mandi. Sek ta. Mene wes, mene sek. Ya. Paten sek. Budi resik Pak Silo, Pak. Ya. Oh, sing iki kena anu nduk telek. Kirim. Niki lho, Pak. Lah kok ngono? Tobling. Sek Mbah Kum dhare saiki lan iki. Bayi tahu bacem bayi niki lho met. Wis gak usah tahu bacem. Sudah saya tahu bacem ngeten mawon. Segone teng gecik panus. Tak apa. Nikune kuwae sing agung kuwae, soger bayi. Wis. Esa iki dibawa nduk wis nduk. Pokoke engger diparingi asem napa soger ra kaprah. Pun nang iki terasi sing mung ra kaprah. Kita tahu nang bacem, kita tak goreng nang kok. Nah. Alah pemirsa. Ijek ning wajan. Mbah Yi enggak mau pakai tahu. Dadi rosik pemirsa di Mbah. Kasih ya. Dariyen Kong, pinarak Kong. Mboten sah. Met yang 1000 nggih Kong. Pon. Sare ni sehat, Mbah Kong. Bu, wau enten sing tangklet, Mbah. Mbah Kum gulane pinten? 250. Terusnya kan dahar alpukat iki Mbah Yi. Alpukat. Nggih, mboten usah dinapak-napakke. Dibungi pokoke alpukat ngono. Lah mari niku enten susune, sing kene Mbah Jessica kedae nggih alpukat tok Mbah Yi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sehat ya pemirsa. Gulane anu Mbah Kum punya gula kemarin 250 sama kadang bayi Mbah Kum mumet nggih ora tau mumet. Nek mumet mana mboten? Enggak tahu ki mang tak iki. Ini mumet kok enggak. Mau awakku lemes kayak suka diduyu. Duyu son anu. Niku asem napa-napa jen ketotno niki. Tempe. Wis dhare anu pemirsa bening-beningan. Nemok jambu tak maem e, Bu. Lah kok ngeten bentuke? Napa? Ngeten iki. Cilik, tapi manis nggih. Bismillahirrahmanirrahim.
kuyu kan enuk ibu. Masih ya gedene sak pentel kere ngoten lho kong tapi nggih enuk kok ya. Kuwi enuk bu. Wong ngene besak ngene. Akhirnya ageng nggih kong ya. Ini jambu depan rumah itu lho pemirsa yang dekat mobil Mbah Kong itu lho pemirsa. Apa jambune? Wah sitok. Gedene sak pentel tengu lho pemirsa. Tapi kok legi bu? Nggih. Dah neo nek ageng nggih Mbah Yi. Jare kuwi gede-gede jare. Nggih. Ya nggih. Ya sampean kumpul gede. Dereng mata tak kok. Daharian. Heh. Lah yo dilapi nganti rewesi, Pak Silo iki lah. Ruwajin tenanan. Lah yo Pak Silo iki. Dilapi nganti rewesi tenan. Nganti terincing lah niku lak nggih kathah lek ngisor dhuwur niku lak. Wah, Ibu, ngisor dhuwur niku lak nggih. Lho, padha niki lho, Mbah Yi. Niki kalih dhuwure delok. Lho. Lho niki lho pemirsa lho kembangku yo nggih kembang to lho. Lho, kidik mang ceblok cicok, Mak. Wes ben kuwi mang kan dikokne ndur lemarine buke mbok dilompati tikus, mbok diuyoi curut tak pangan jute. Enak iki, legi jute. Oh, kuwi lho, kuwi dalem. Oh, kae kono yo eneng. Nggonku yo arahe dadi yo. Iya. Tapi kita lihat ya pemirsa nanti. Apakah jambu apa ceblok? Piye ulone? Ulone dadi duwe. Yo yo. Ulone payu. Gak, Mbah kok di anu, Mbah aku girap-girap. Aku lah pomor ulon iki tenan, Bu. Iku lho, dadi kok wani ya wek arep. Ulone gedhi pemirsa dadi sak dalem. Ngene kunge biyen. Ageng melih ketingale. Tengsak kok. Nggih. Oh, aku ae. Ono ki kesak, dilebet kesak. Pak Silo njupuk obeng, Mbak. Udah dadi rapi. Iki nek lampu ki tak kon derek kene kok kunge mateni men gendang. Nggih. Tak kon ngene kon ngecuk ro kono ku sampe alah iki lho mate kono mate. Nggih, nggih. Tak sak rumpu rene. Nggih, Mbak. Besok ngene Mbak Yun. Pripun, Mak? Yun sir putih. Putih. Tipis obu kan gak kanggo. Napa, Mak? Karpet mang lho. Nggih. Dadi kok gue tiram kene tinggal gue Dewi numpangi gue Dewi. Oh gih. Gue ketemu dengan kakaknya artis sinten bayi Kos Plus. Bapak Kos Plus, kakaknya Bapak Kos Plus. Pak Deyok, Pak Deyok. Pak Deyok itu penyanyi. Kaget penyanyi, penyanyi Pak Deyok. Nggih, nggih. Ani karo Budhe Mami duet dino. Nggih, nggih. Besok, besok tunggu aja nduk besok. Nggih, Mbak. Besok dikon materi sik terus kok. Kok tak damel anu. Kok tak damel konten. Kamu ada nggih, nggih. Ini benar-benar konten. Mak jah nek gawe selu wincip-lincip owapi. Aku gitu mak nek bungkus iki sopesek kaya irungku tenan no mak. Piye to? Aku tak jajal melok membungkusi. Engko lak ora secantik mak ngene iki. Pi sing penting wis berusaha untuk iso. Pentingi orang ku berusaha. Dene ora patek mluntus ya ora apa-apa. Mak jae iso mbok suwelno ngono, Mak. Aku nek tak nyungkul ngono kuwi gak, Mak. Ya tak lempet kok ngisore ngono, Mak. Tak lipet kok ngisor. Yo mbah, ora iso mlebu. Lah, kudune ngono. Lah, kudune ngono lho. Aku ger gawe yo langsung tak lipet ngono. Heeh, gak tak lebokno ning jerone ngono. Lho, ini pemirsa. Wah, iki sing tukang ngisor. Iki lho tutoriale tak Mak jae tak sentronge, Bu. Lah sentrong, Bu. Mulane entar tak kok nyeluk. Kae wis mutel limang. Bakdo maem kula kalih tahu. Dadi ngene lho Mbak Yun, ngenekane kene tengah-tengah nek nekoki. Ning tengah tenanan ngene lho. Kan. Ning tengah-tengah kan dadi dek lincip kok. Lho, lincip to? Oh nek ning kedawan. Pinggir corong. Iki diketok, dadi dek iso mlebu, Mbak, nek gedhen ngene lho. Oke, oke, aku tak mencoba. Ngetah lho. Gagal coba lagi. Tidak boleh pantang menyerah. Menyerah harus. Oh. Lama aku ngelomah kak Bopo, Mbak.
Menanu dong mirsa kelet. Enggak kelet ini. Jajane dek rupa-rupa bayi. Enten mendut. Polo kependem. Yo enek donat. Enek risol. Risol enek lemper. Enek pisang apa, Pak? Nogosari. Jepang, Bandung, Hongkong. Oh, anu Mbak Nita. Mbak Retno. Oh, Mbak Retno. Enak. Pesening dulu Mbak Retno. 1.500 bersatu. 1.500 tapi kan di ya maksudnya enggak cilik, Bu, Mbak. Kualitas. Dek iki rego 1.000 sak pira ya, Mbak? Ngene Mbak Anik 1.000. Sak niki nganu bayi memang enek rego nggih, enek rupa nggih bayi iki. Rasane piring ya beda. Pemirsa, aku tak mencoba nggih, mencoba kita nanti ricik. Ricik dak. Amit nggih. Godhonge Pak. Mbak godhonge. Apa sih godhonge Mas? Mungkin sore siyo stendene Pak Bambang. Nanti sore Mbak Kong diperiksake tanggene Pak Bang. Mulu tensine lho yo. Nggih. Nek gulane kemarin di cek no gulane itu 250. Terus asam urat apa apa dok niku mok cuma 5. Nggih. Okay. Kolesterol. Terus mok apa 200 sak wae asam urat pek kolesterol narok. Pokoknya tiga-tiganya sama tensi kemarin sudah cek nomor. Mbak Kong selalu saya cek ya, nomor. Cek nomor ke kan umurnya sudah tua, jadi ini ya itu umurnya tua itu hati-hati sama EDW. Tapi kalau nggak ada Pak Silo yang digendong Pak Silo, bisa Mbak Kong itu langsung lemes sama kaki EDW. Gunteng mak. Mbak Kong mak mungkin nah langsung napak, jatuh blek gitu terus enggak bisa berdiri enggak bisa terus tadi untungnya ada Pak Silo gendong Pak Silo nenek Pak Silo itu dia nunggu sama dia itu terus dia mau bangkang sama dia enggak Pak Silo ngomong mas Pak weh alhamdulillah bisa guys lah ngono kuwi carane tutorialnya bisa deh bisa bisa mak. Aku biasane ki pesek ngono mak, kaya irungku ngono ya ambruk iki. Lho, bisa ngono ta. Kenapa? Kok kulit tempe sing anu ngono ya? Mas Herman. Ya, tuh kok. Mulai lak sama tempe. Kayak lak sing ngono. Anu. Sawo kok maksa pe tak ompokno omahe. Kok kuwi nek entuk ya. Nggih. Maksud maaf nggih. Aku Mbah Yu dek gawe diundang, besok kan acara ngaji. Jehane hari Minggu. Hari Minggu. Bersami bareng selapan bayine. Ela, Bu RT, Mbak Ela. Maksud sepurane aku sesuk absen gak melok ngaji. Mbah Yu dek gawe ape melok goyang dombret. Sama Mbak Ika. Mbak Majah. Maja goyangnya gembret besok kelihat pokoknya enggak bisa muser lah kok kelihatan ini gojongnya kudu lemes sosok aku tapi kudu lho sak menoknya rakyat si pecah bagus-bagus lah ya. Kelompoknya yang sudah dibundir sih, Mbak. Jadi gak kalau EDW gak ceteh. Aduh, kamu kemana apa watone? Kalau air rong patek bener.
Dadi enek sing ngarani iki jenenge mendut, Mak Jah. Enek sing ngarani jenenge gugis. Gugis, Mbah Yi. Mboten pokes gugis. Terus dilepok nang ini, kuncungnya gini lho. Bisa nggak ini? Bisa linteng tapi. Tangan mau linteng. Eh, demikian pemirsa, kok dilanjut nih? Anggit kuki, jenengan mungkin nih enten lek cili, wajah cili-cili dicelok terus di. Orang barengan sih, ya wes tak. Domini kita. Delok-delok, tak kau yang masa kayak makan anak bocah sitok cili tutup berde ya mak ya. Podo ning ndi ya mak ya? Mungkin lo kau ngaji ya podo tuh. Sawo kopi tenan loh. Yes, demi nunggu yang terbaik ya pemirsa. Soalnya kalau ada salah kata, pokoknya maaf, sing sebesar-besarnya tetap semangat, terima kasih yang sudah selalu memberikan saran yang baik, masukan, kebaikan jalan, diterima dengan baik dan semangat puas. Semoga kita ke depannya yo menjadi push yang luwih apik pemirsa. Monggo saling diingat-ingatkan do dielingno. Ki mangkok Mbak Indah nduk sido pijet poga ibu. Kok tak kabari mbok urung enek kabar nganti jam 3 mungkin yo jek do sibuk. Aku maaf ya aku punturno. Tengah kembung. Vertigo nek metuman. Ipun pamit ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Bangunan kilap, sok omong Mbah Yo, dulunya sok bener ora. Pokoknya jadi maaf terus. Pokoknya tunggu seri berikutnya, pokoknya besok pokoknya ada kejutan mani Mbah Pung. Tua tua, Pak Yo, Pak Tio, tua keladi, makin tua makin sip.